kagetan. Waduh. Waduh. Kenapa, Dek? Waduh. Sik. Kok manggil? Iya. Singo manggono. Hei, saiki malah dadi kudu bojong kono. Hei. Bang mriki, Mbak. Cak Mbak mriki, Mbak. Lho. Saya ora tau iki. Oke, nggih. Medhak pripun? Saya jupuk mik. Dadi kok ngene. Wong dadi kok piye? Ora. Jajal ki coplok. Dadi kok sok. Saya apa? Maturi. Nyok mun nyok. Kowe iki dadi apa? Dadi codot apa dadi apa? Tak ganco Mas. Oh, ini dadi tenan. Dadi tenan lho, Pak. Bener. Oh, ya Allah. Mbak, kenapa, Mbak? Lagi dadi kok sok. Njaluk dipecuti. Hah? Lho nek iso gak apa-apa bimbang sik, pecuti Pake, Pak. Lho dadi kok kudu dipecuti lho. Ono mecuti tenanan iki? Ora. Wong mergawe Mas, wong seniman. Lah ketok iki tenanan, nek asline ora. Nek tenan. Umpamane kowe iki to. Nah, ketok mriki ketok tenanan lho. Asline tok nganggo teori. Nah, ketoke banter. Asline alun. Nah, asline ngono. Kudune. Tapi nek tak contoh niku mah ngene ketoke. Nah, ngono kuwi. Lucu yo. Lucu yo. Nganggo mik jaluk mik cetok sing dawa ora, Pak? Anu Pak lewat perceraian gak apa-apa, Pak. Gak apa-apa nggih, besok diumbah nggih. Asline konslet ora perkara perceraian, Mas. Perkara cangkeme iki tok malah. Cangkeme mengandung setrum kok. Cek. Watok watu. Cek. Umumnya wong tes mik, Mas. Nah, ini cek ayo ngono. Biasane wong tukang son ngono cek. Ora ngono ne. Piye? Bayaran selawe rame asuhanan. Lah kowe kleru kok, Sok. Umume kleru dijenerno. Lah umume wong sing bener Mas, lho ngecek mik piye? Cek. Lah. Bisa baleni nang. Nape lho, kebelet tenanan. Lah kowe kleru kok, Sok. Lah aku mau ngono piye? Nah, kowe iki cek asline iki cek lho. Ayo cek. Kalau tak palo ke untung. Padha nasi. Sik, ben dijoli sik kae lho. Dibangun tak gemik. Ya untung kok pedok. Modusi. Aku gelem modusi engko sakbare modusi mbok tukokno kaos. Kulo dijaluk niki wong selak kok. Nah, ndang rene sik. Anu Mas, timboi Mas ben ketok banter. Wong cah iki suarane koyo anu kok koyo semut kok. Cek. Wis banter pura? Kowe urung makane njaluk. Kok sok. Pak Dhewe mau piye?
Apa rabi lem? Apa bang? Bang rabi kono piye? Nek mbok lembah. Ada sesuatu kuat lho, Tek. Lu ngono ngene kleru. Lah yo kok umumnya masak yo ngono. Lho kok kene iki lho lah. Kita ndi lah? Kamu dene iki, Bro. Teng Wirosari. Wirosari dilebur. Wirosari kulon, Mas. Ini ngetan, ini sumur pandan nggih. Nah, delok. Wong sumur pandan lho. Ramene kok ngene. Mosok sumur pandan. Lah kok kira apa? Sumur wong. Selawe nek ngeplak tenanan. Lah kowe yo dalem dikeplaki. Mbok umume Sesuk udah menang aku. Sesuk udah menang. Menang kowe. Sesuk ora menang. Ora menang. Lho nek dijak sing manggolo ki Ora menang. perkarane apa? Sesuk bae. Nyewong. Ora sesuk brai maksudnya sak pising. Ah, sak bisa gelem nek sesuk wegah soalé sesuk. Ya iya sesuk brai kok. Lah iya. Ki kok ora dino tok. Pak Dim. Tak baleni ngono kae lho kok malah. Iki lho. Ora sah mari gila. Anu Pak Dimbo iki Pak suarane Pak. Sithik ae. Alah hehe, waplok cangkemen malah. Anu rada ngarep rene diodot tadi odot. Ngambil dawa. Masa wis bandel? Dawa? Pol. Pol? Pol. Pol udah bocok kok. Piye? Kowe iki yo kuwi joget lagi apa, Bu? Lah kok malah dadi iki bagiane dhewe, Mas. Kan saya dipecuti. Ya ora kok dipecuti iki terus dadi ngono, Mas. Sing dadi kok nek bagiane nek sing jaranke pangbudi ngene kae. Gede. Ah. Ngono kok dadi. Dadi ya? Iya, iya. Wah, saya kan enggak roh. Enggak tahu. Tidak tahu. Ya ngono. Nah, iya. Kowe iki umumnya joget ganongan. Deket mana? Nah, sik tak urus. Terus piye? Lah umumnya kancane rupane bagus-bagus, biasa-biasa kabeh. Lah rupane kok takir prontang. Ngece. Bu, rencang iku ngece. Lah kok iso ngece? Kowe ra roh aku. Rupane ngono iki malah. Lho, ngene-ngene lah duwe kodam. Kodam apa? Kira aku lho duwe kodam. Lah rupane jane lek. Wis elek. Elek. Kula elek napa lho, Bu? Lho, sing iki lho caci ini jujur kan. Ngono lho, rupane elek. Ya. Elek yo, Dik ya. Oh, bocah kok bokok petek enak ya. Ya. Lah dene ya. Kae iki lho. Ngarani kowe kok bokok petek. Ora ngono nih. Piye? Nek sing ngarep tetep musaku. Kae musuh kabeh. Musuh. Jajal kene. Jajal jek Bu, kono. ini ganteng apa elek? Oh. Ora dhewe kok pawon lho sing sirep. Ngarep samping tetep musuhku. Musuh. Takon Jajal kene iki ha iki ibu ya akeh lho. Mbak ya akeh, cewek-cewek akeh. Bu, iki elek apa ganteng? Ya Allah, kok entar kok muni ganteng ya, Bu. Bu. Ya Allah. Dadah. Saya sing muni ganteng kedak lho, Mbak itu jaketan. mantanku ki. Lho kowe kok iso ngarani kae mantan? Lho, ala mungkin elek-elek di mantan ayu. Mantan ya. Nggih. Walah. Alah. Jajal nek kowe mantan asli diparani dirayu jajal. Wani kowe? Gak. Yo ketokno gagahe ngono lho, anake Karjo. Terus sama celuk pakem. Mosone kajo. Lah kowe anake sapa? Sri. Lah yo mbok mah Pak Karjo lah. Mosok pakku kuwi brojol aku. Sing gawe Karjo. Sing brojol
Sri. Mosok aku brojol aku. Nek ora-orane kok pokal gawe ning Karjo kok sok Bocah koyo endut yo kowe. aku kok ndut ki kok yuyu. Enak men. Salah iki ngarani aku koyo ndut. Kok sok Aku sing ngene kok. Pani kowe ngerayu kae, mbake kae. Jare mantanem. Termane ngerayu kok. Anak ST. Jajal dijajal. Kok kene jajal. Mlaku timi ngono dirayu jake mbake. Wani apa ora? Bocah kok unta ngene kok sok. Tengah ya. Heeh, kok tengah jajal. Dikek pantun dia pantun. Kantun ae. Heeh, ndak jajal. Aku jane piye ya? Piye? Nek sing wis iki ora tak nganu pikirne. Tapi yo kowe maksud ora masalah. Lah kok nyanti ngono ae. Nanti terus. Lho kenapa aku bahas nyanti kok kowe muring-muring? Ono 7 tahun, Cok. Yo wis ora kan mbake jajal. Dirayu sing apik. Nah, jajal. Sing apik lho, kowe ora apik diantung watu lho. Jajal. Pantun ae ya. Pantun wis. Oh. Tak belum mau peceren lho rada kake. Iya, sik mbok yo sabar. Aja maju kamerane nang ngarep kok. Sak pake iki lho mesum terus. Bapak cocok.